Lemari hias, lemari gerabah ya iso, Mas. Kaya apa modele Mas Iki lho, iki? Mas, lemari ini lemari ACP gitu. ACP. Ketebalan sampai 5 mili, Mas. Bu, kandel iki ya. Aman kandel kuat di gerabah ya iso. Wis cocok tenan iki ya. Modele ya apik, Mas. Modele jan mewah tenan iki. Mewah lho. Loh, ya toh. Oh, jan. Kuning ini iki pitune 1, 2, 3, 4, Mas. Bisa Masuk senen iki. meh. Wong iso keneh iki. Senen iki ACP, Mas, warna ireng. Oh, Kok jan iya, warna iya. ireng, warna putih ya iso. Be, ngono. Heeh. Iki regane kok ngene iki, Sik. Piye pira, Mas, piye? Regane piye kok ngene iki? Regane 4.500.000, Mas. 4.500.000. Ukurannya sak meter swidak, dhuwure sak meter 80. Oh, ya jeneng mending Mas Mas ya. Oh ya iso jaluk request custom dhuwur 2 meter anu ya iso, Mas. Oh, berarti efek kuasukuan ya iso. Iso, tenang. Warnane ya iso ngo. Hah? Warnane ya iso. Iso warna putih, warna coklat, warna ireng iso kabeh. Iya, Wis iya, to. Mm-mm. Gampang banget nek cara pesane goleki nang bio profil lho ya. Heeh. Golek bio profil, engko nomor WA nang kono tinggal hubungi ae. Oh iya Mas, cocok Gratis tenan ongkir iki. Jawa Timur, Jawa Tengah sampai akhir zaman wis ngono ae, Mas. Oke, cocok Mau nang mending iki. matur sebareng, Mun. 4.500.000 bolo. Ready pol.